ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen. Iku tak kei telek. Lelakon tenanan kok diceritake nang wayang. Aja edan. Aku ku wis mlangi nek kowe ngono kuwi e. Ha iya. Yo. Palaran, Dit. Udat. Ngopi. Ayo palaran. Aku punya mu. Ayo
masih anu masih ana joget iki gerajakan iki sajana tari kok. Kok sajana to kok joget gerajakan. Ayo ngajari kok ya. Tapi ngomong kok bisa to, Pak. Banyuwangi to. Heeh. Benar Rawangi kan itu lho. Oh iya. Ya monggo. Rancang ada belum? Tentu dari kecil ya mah. Beri nama apa? Waduh. Macam ketahanan. Gandeng tangan. Dalang-dalang sing ison didolok kaya ngono kae. Tukunen.